ngerti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Ya sok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar ora digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badrana Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Apa jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono ndak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang keke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak. Mane kowe urip perkasa to Pak? Waduh. Wedone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jugruk aku duwe to. Kurmenggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi.
Walah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume bola diwaca? Woi, blenal, panang jajan sebentar wae. Wani arep lho ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Bong, ku ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do grung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundhongke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok mancing ngono. Kok nek koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dhewe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantakno Baladewa. Kowe meparangi aku ngene meyang Semar Badrana aja nglakon dosa, Bagong. Nek ngendi papan wong enter kanthi dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ing pati? Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kanthi dayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani nyayel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badrana nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasim lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupiasang grayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya.
aja ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar, kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wow, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi ladal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya, nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsamu bangsaning jin setan periprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Wis apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gel. Aku ki isane ming Pangkur. Aku isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Ya Semar nyuwun pangestu.
Kiai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing Karyandara. Purna gati ning pananggilan. Gelora Semarasa mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Daya prawira daya ana kono magawe gelarira wang-wang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Kon muni bab jantunan wis ora ana lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ana. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuandane Antasena lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Dempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar Puranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung
salukat katut barat tumenggung salukat katut barat arep apa boyong Semar Badranaya ayo sirnakno Antarja mati dening aku cerdas perang rasa dadak kokean polah tak candak tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meneh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Garukaca durung nemanggang karya wah dari iman marang ngaso ning antariksa nek ora tak celuk tuman wae kakane ro adine wis nyambut gawe sampean teng pundi Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang buyang lumbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjina manjim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara nun. Kanan karang kadempel katone kaya wis padhang iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel nggih nek ya kudu tata-tata lho Den merga nuwun sewu sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten miwujud menungsa tok sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki mati saka pirang-pirang perjineman yana, jim yana, berkasaan yana, setan yana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Garukaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergagak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak Ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau
wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sing kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak kok. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh aku kare. Macak pundakmu jebol siramu. Aduh. Kok Rek modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngoten iki Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Tajar gasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho terus. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kadem ora tentrem. Saniki? Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Yo.
Kedawe nek mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ning wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala Jim Setan Priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggrana Jim Setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana makat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modal. Apa sak? Alah. Hai. Ojo. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh
Yuwana slamet saka kersaning Teko Yuwana sapa ora iku ora Teko Yuwana Dian tak cokot ta reng heeh ketegelen tak cokot diase ora pancak pundake jebol mulune aku kan njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku ora njaluk liyane Teko Yuwana oh bapak sapa-sapa ardi rapali sapa-sapa ardi rapali paliyane Pak liyane to Yuwana angel tenan asli tenan Pak kajate ora dadi kajate ora jadi cinciripit gula batu kecepit iki kajate ora dadi reng tak sumpel cangkemmu lho reng nek nganti iki ilang kobong mati ku tak ajar biar tok kapake arep tak ngu wardi ora kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kowe ngapae kalau menjenge munggah medeni ngelak aku haus yo ngapa ora kajate ora dadi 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 kowe dan reng asline demite udu iki Handi nang kono ngeri tenan ya anak gendruwo tak ajar dasmu lho kowe endi kowe lho piye kowe bungah to bungah aku bareng iki sing ora cocok tuwekan ora Gong sake ya Gong aku jane melas lho bro demit kaya ngene iki aku sok melas lho iki ya ora disanak ora dikadang senengane godho karo menungso ngono Gong apa ya kowe mentolo iki ijen kan Purwang lho Gong ora didulur ora duwe anak kowe madhep rana kok iso pas ayo mesake kok ya mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan heeh pancen iya iki memelas Bagong iki nekat ora greget teng aku ih rasane kaya kepiye no kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate kajate ora dadi kajate aduh ngapa Gong Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem bro siap menembakkan ngeri to waduh ayo ora krasa tetep empuk wah dengkule anak-anakane pancen senengane do kon gresiki demit kok malah udus iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae Semar ki wis tuwa Semar ki wis menep ora bakal
Ora kurang jaman nom-nom aku. Iya. Nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawil nil. Waku ora. Ah, Durga. Kula wonten dawuh, Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang Dadi maning panggoda pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri gudha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken Teduh Baju Barat ingkang dipunarah menipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira Baju Baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing Baju Barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Titiyane kandayane Darantasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan Prantara kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glugong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngono iki, Truk. Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun.
nek wani kowe nembunga Bathara Guru adikku si Manikmaya nek Karang Kadempel butuh winih ya kuwi Pelempertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala munggah njaluka Bathara Guru nek Bathara Guru ra entuk omong nek sik dawuh Semar aku ki kakangne Bathara Guru aku ki Sanghyang Ismaya kae Manikmaya Tejamaya ki toga kae nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake umpama mboten upama Bathara Guru ora menehke piye yo sakaremu tak paringi Purbawasesa tenan iya Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati suluk ya ngawur Bagong ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana engko ming mangelingono ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ha iya pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu pengestu ya sing ati-ati Tru aku arep gleleng Tru ya munggah kayangan aku ngerti dalane apa udah aku wani dono sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya kuwi gunung dhuwur banget nganti pucuke ora ketok pucuke tembus langit kono kuwi mapane kayangan kuwi nek kepleset sithik ngono wah gelundung modar kok ada to Pak pancen kudu ngono mengkari sago ora kowe tak duta ning kayangan wis sah iki lakone wis diduta dening Bapak Semar tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelempertangga Jiwa alah mung diganti winih biasane kembang to Pak ora sok badar iki kaya ngono kuwi kok ndak do ngerti oh nggih wis tak kendhawa nyuwun pamit Pak bidal dinten menika wis ya Reng engko gara-gara ora nganggo aku sik waduh anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar pil kabeh toto lipitik ya Tru aku tak mangkat sik ya Tru hati-hati ya Gong Darantasena kula nyuwun pamit nggih ya sing hati-hati Gong pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan siap nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong ora sembarangan munggahi gunung nggih kula nekat kok wong pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih Ndara ya sing hati-hati wis ya Pak iya nek Bathara Guru ra meneke sakarmu arep piye-piye sakarmu aku sing tanggung jawab oke wah gleleng iki wis ya Reng wis kemenyang ngono cerewet wae ora wis ya Tru ya wis tak sangoni Puja Basuki kadi pira udu njaluk pamit ya Pak iya wis gek wis kono iki ra disangoni gek Iwan kanang mamut ngori cenaya kengret Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra banteng wareng adikku Kakang Narada punapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali
teka paring dawuh ingkang mekaten. Banteng paring menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujeng ngandika Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Marti Kundha Manik. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidatan ing sakala sawanipun ingkang raka ing Sidik Pangdalutal. Tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekip sakno anggenjeng ngandika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggulira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu ulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lun tumrapa marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula mendinggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Kakang Resi menapa ta darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat akarya goreh rongahing para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang lari dayang pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng raka ing Sidik Pangdalutal. Sampun maneta wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu wangatoga jinaring wonten ing panguwaos paduka. Kakang Resi punapi? Menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan kula boten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kayuwangan. Cara iki menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang raka nedya munjuk atur mugi pareng Mbah Barana dhateng rayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa ta sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing, nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang saking menika ing raka Sidik Pangdalutal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa benter ing kados mekaten menika. Malah ingkang raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa ta sababipun gara-gara kayangan menika kala wau Di. Kakang Narada Blokasuta nadyan ingkang rayipun Manik Maya mboten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi Kakang. Mula ingkang saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing Ngawiyat menika kala wau. Kakang Narada Pandhita kang kirane wangsit pindha kombang ajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi gone Gumarenggeng pirembaganipun para Jawata madyaning Bali Marti Kundha Manik. Nalika semanten Iwang Pikulun Manik Maya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datar mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa. Dadak sakuling mangke
ala ing para jawete ing samyang ganteng sibo lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayuwangan datan sane kejawi mungkin ora Bagong ing wantun mancat ponco niti minggah bali margi kundha manik akarya kaget kang samya mulat ngrare wangsit Pindha kumbang hanga caping madu sarine ing tawang susah angin ngendi nggone Kakang Narada punami samenika sampun kangge menapa to ingkang dados darunanipun dene Kayuwangan sumuk kados mekaten mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten tamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayuwangan ki wigatine apa aduh Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong kula sumanggahaken di Panakawan Bagong Padhararja sak praptanira Panakawan Bagong nun amit pasang kaliman tabut nebena kula dene dumawahing tawang tuwang pukulun linepana ing tulak manuk kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun iya riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong nggih menek dhuwur tenan iki wau Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung nganti puruke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah keladuk kula dereng ngerti kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten menapa menika ingkang winastan Kayangan Pukulun? Iya, iki Kayangan Bagong. Aduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Non, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki rak mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang Kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lak pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Us. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kaliyan Bagong Kakang Narada. Nggih ning bocah niki sembrana. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Narada ki rawat wae. Us. Karo dhewe wae dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki?
iku dengkulmu iki lho Bathara Antarada. Wah, kene iku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, ya Watek Resi. Wah, jan jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkeng piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Wah, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancek-ancek sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njerar dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalu Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan kalian para kawula, sesarengan kalian para pepundhen Pandhawa ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi anu sego